Sugeng enjang kanca-kanca. Piye kabare? Dina iki Budesi arep ngejak kanca-kanca sinau basa Jawa. Sadurunge kuwi, coba kanca-kanca persani gambar ning tangane Budesi. Apa iki? Budesi percaya kabeh mesti ngerti gambar iki. Nah, saiki Budesi duwe gambar meneh. Coba kanca-kanca gatekke. Gambar apa iki? Ana sing wis ngerti, ana sing durung ngerti. Iki gambar wayang Pandhawa kanca-kanca. Pandhawa artine putra Pandhu. Pandhu ratu ana ing Ngastina. Pandhawa cacahe ana 5. Sapa wae ya? Ayo dhewe sinau bareng. Iki Yudhistira, barepe Pandhawa. Yudhistira duwe jeneng liya aran Puntadewa. Yudhistira rambute digelung tekuk, raine katon terus, watake jujur, adil, wicaksana, seneng donga lan ora seneng perang. Iki Bima, Pandhawa sing nomer 2 adine Yudhistira. Bima duwe jeneng liya Werkudara. Awake Bima gedhe, dhuwur lan duwe kuku lancip. Bima seneng tetulung marang wong liya. Uga atine suci lan jujur, ora wedi marang bebenah. Iki Arjuna, panengahe Pandhawa, adine Bima. Arjuna iki duwe jeneng liya Janaka. Arjuna rambute digelung mlengker, awake kuru, raine ganteng utawa bagus. Arjuna duwe watak alus budi pekertine lan seneng tetur. Iki Nakula lan Sadewa, Pandhawa sing kembar. Angel dibedake amarga raine beda. Nakula lan Sadewa duwe ciri rambute digelung mlungker lan nganggo gelang ana ing tangan lan sikile. Nakula lan Sadewa seneng njaga karahayoning nagara lan bekti marang kadang sepuhe. Saiki kanca-kanca wis padha mulai kenal wayang Pandhawa. Sapa sing isih kelingan ana pira wayang Pandhawa iku? Leres banget, ana 5. Sapa wae ya? Leres banget. Ana Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula lan Sadewa. Kanca-kanca uga wis mulai kenal watak lan ciri para Pandhawa. Nah, Budesi maringi tugas kagem kanca-kanca gawe rangkuman apa sing ana ing video iki ning bukune kanca-kanca. Budesi tunggu ya tugase. Matur nuwun. Sugeng enjang.